Assalamualaikum. Salam. Sampai dari mana? Tadi aku lihat di jalan tadi sampai itu nongkrong. Aku delok motore sampean. Pokoknya sampai nongkrong ning kafe, mbuh ning kopi, mbuh apa emang. Ayo. Kayak terus enek wong nyanyi-nyanyi barang, sampai nyawer ya biduan ya. Aslinya ki gini lho Bu. Aku makan nggo duitmu, tapi Bu ora tanggung nyawer Bu. Tak jelaske ya Bu ya. Lungguh, tak jelaske. Lungguh kene. Apa sih? Tak jelaske. Ini ya Bu ya. Ayo di mana? Ceritanya ki aku makan dijak kancaku. Ya kan? Dijak nang kafe. Nah, ane biduane aku ning kono kon nyawer karo kancaku. Ternyata Bu, jare koncoku jare biduan iki lho. Ayu-ayu. Tapi nek menurutku elek-elek banget Bu. Ngelesai sampean iku. Ora Bu, tenan. Kayak koncoku ngomong ayu ngono. Apa mataku sing buram ngono kan. Akhirnya Bu, aku periksa nang dokter mata. Ki obate. Nah. Berarti sak meniki lho Bu. Ki obate sing periksa matamu oleh iki aku. Duite sampean sing tak gawa 500 mau ya tanggo periksa iki. Nang dokter mata. Saiki sampean nyawang aku piye? Nah, pas aku nyawang sampean iku ketok ayu, Bu. Pak. Dari GR Pak sampean iku. Dan saking ngono Bu, aku keluar nih Bu. Juga mangan Bu. Ya sik, aji kene mak sik ya Pak. Lu bareng ngono ngobat ya Pak ya. Ya. Ya wis ya Pak. Ya. Ndang, golekne mangan ya. Yo. Gingko ya. Nah tak kai mangan terus ngombe obat. Motone dadi padang wis ora burem meneh. Ndak mandak ndeloki wong wedok ayu. Wah repot iki urusane. Aku sing lek kecoto engko wis. Oke lah. Gampang engko tak. Ora usah diombe obat iki, mending tak guwang ae nang sampahan. Lho, Bu, nanti panganane karo obate. Ora usah diombe gin Pak obate Pak. Lah nyapa? Sampeyan terus lah. Iya, ngerti ae keracunan. Apa? Ben mataku tetep burem, ndelok kowe tetep ayu. Iyalah Pak, Pak. Wes, ya.